pertanyaane ning ngapa sampean anggere ngaji boleh beli kok kelalen kemungkinan karena isghaudul udhun ilal makareh kemungkinan banyak kuping ning kono dileboni marang barang sing makruh mungguh syariat mula ana ana kiai makolae kitab makolae kalamullah makolae sunati rasulillah mlebu kuping kiwa metu kuping tengen mlebu kuping tengen metu kuping kewo mlebu sokondur metu songko ngisor berarti persis ngedikani yai Mbah Nawawi ten bila mana orang menungso ning mendengarkan isghok marang sesuatu makareh maka bisa menyebabkan yang seharusnya sababa fauzika malih dadi sababa halakika yang seharus menjawabkan sebab bejane ganjaran yang sampean malah jadi rusak yang sampean jane neng kono iso memberi manfaat Neng opo kok malah jadi kewalik malah jadi alaika memberi bahaya marang jenengan itu sebabnya karena di hati apa kuping dewe sok neng marang perkoro yang makari seneng ngerti elek e wong seneng ngerti ceritane wong jurukui pak Giopo, kui iso dedi ngadengi hijab yang seharusnya faedah male ora uh, as goeta. mongko nalikani nengklengake sopo sirobya kelawan udun, nengklengake ilasain marang sesuatu, dilelah sampean krungu sesuatu kok enak, nggaya akhirnya kuping kok mandek, mandek dia nopo, lagu gelang alit, ngarunga ke, suwi meni, neng soroboy banyuwangi, ratau kurungu lagu ni elpi, pas neng semarang dilelah duwer, kurungu kai opo, Ah lagune Elvi cemara ranting cemara mandheg ngono ra iki faida azweta ngrungokke sesuatu biyak lan udhun ila syaiin. tapi sing sesuatu minal makarih saking perkara sing digethingi munggoe agama digethingi kaya apa padu goyonan sing ora ana faidae sora mengko dadi apa ma perkara karna kang ana sing seharuse ana ana iku nafi'an manfaati laka marang siro, alaika male iso mbahayani ing atase sira wong kalep lan bisa ngrubah utawa bolak-balikke apa barang karna kang ana opoma ma ana iku sababu fawzika ana iku sababa fauzika dadi sebabe bejane ira diwalek sabab bahala maring ek rusak Apabila kuping gawe ngrungokke perkara makareh munggui Gusti Allah, munggui syariat Islam, munggui para kiai, kuwi ning kono makareh le. Lah kok sampean dirungokke temenan, maka bisa menimbulkan efek perkara yang seharusnya memberi kemanfaat paring sampean malih ora iso YANG SEHARUSNYA NENG ATI TU MANCEP MALIH BUDETI AMBIAR PERTANYAAN NE NENG APA SAMPEAN ANGGER NGAJI BULA BALI KOK KELALEN kemungkinan karena isgho udhun ilal makareh kemungkinan banyak kuping ning kono dileboni marang barang sing mekruh munggui syariat mulano ono makolai kiai makolai kitab makolai kalamullah makolai rok sunati rasulillah melebu kuping kiwo metu kuping tangan melebu kuping tengen metu kuping kiwo melebu sokondur metu songko ngisor berarti persis ngedikan yai Mbah Nawawi ten bila mana orang menungso ning kono mendengarkan isgha marang sesuatu makareh maka bisa menyebabkan yang seharusnya sababa fauzika malih dadi sabab halakika yang seharus menjabkan sebab bejane ganjaran yang sampean malih deti rusak sampean jane neng kono iso memberi manfaat neng opo kok malah jadi kewalik malah jadi doron alaika memberi bahaya marang jenengan itu sebabnya karena di hati opo kuping dewe sok nengklengke marang perkoro yang makari seneng ngerti eleke wong seneng ngerti ceritane wong Juru kui padhe Kuwi iso dadi ngadingi hijab yang seharusnya faedah male ora. Yo to meneng kabeh, iki ra nyeneni iki. Kitabe ngono. Nggih. Iso. Tangguku ditandas kemaleh wa hadza utawi ikilah isghail udhun ilal makareh iku hayatul khusroni katoke ketungkul katoke rugi jadi polwis wis kerugian padha sampean ning kono ati kon iso la ilaha illallah padahal semua kitab tauhid ngandakake ada nar utawa narun geni neraka tidak akan dilat ngemek siti aing marang apapun sing ono la ilaha illallah muhammadur rasulullah ora bakal akeh akeh wong niku mempunyai la ilaha illallah muhammadur rasulullah ning atine ni. karena la ilaha illallah muhammadur rasulullah ono ning manggoning ati Makanya tangan pernah neng kono lek ora pernah lailahaillallah kenang azabe nar. Dadi ning azab nar ning kono sing digosong, sing digosok, sing dipethik, sing diopo sak lain ati. Tapi nek wis lailahaillallah illallah sak seluruh tubuh tangan wis la ilaha illallah muhammadur rasulullah rikma wis la ilaha illallah muhammadur rasulullah sikil wis la ilaha illallah muhammadur rasulullah ora bakal geni neraka senajan to sampean lebok ke neraka ora bakal kenang kobonge neraka sebab adalah mm -hmm. la ilaha illallah La ilaha illallah kalimat tauhid kalimat thayyibah tidak akan kesentuh dengan makhluk yang bisa membahagiakan apa membahayani asli niku Mulai nolak ilah ilah Allah sampai ojo mung neng ati tapi ditandaskan sampai ke tangan, ke meripat, dan sebagainya sampai sikil. Artinya apa? Sikil jangan pernah maksiat, tangan jangan pernah maksiat. Junek neng dis neng disong ini pre, yo silakan monggo, tapi jangan pernah sampai isgol udun. Yala, sampai sampean ngrokok apa ngrokok nikmati, marang nikmati. Allah dewe 3 itu to iso ngrasake rupane nikotin soko bako, mbako niku sangking makhlukate Gusti Allah. Anane syukur sudut kuwi. Ora pemer-pemeran. Sampeyan ning apa kok ngombe? Ngombe nyukuri nek dombene rasane gaya. Sampeyan kok nyetel video, video kuwi apik, mripat iso ndelok iso nyukuri. Kan beda terus. dan selak se mubeng ke lah kok numpak unda numpak adalah rizki songko Allah tak tumpak tak gawe ngaji mubeng terus iso deti tekan la ilah illallah muhammadu rasul lo keseluruhan tubuh karena nek sampean orang iso genah pada posisinya tersebut itu termasuk hoyatul khusron tutuke kerugian ning alam dunya ada pertanyaan monggo wala tadunalan ojo nyono temen sopo siro wala ayata duna. wala tadunnu wala ojo nyono temen sopo siro anal isma setune dosa Eko yuktasu ditertemtokake bihi kelawan isem so alko alqailu wong sing ngucap tok dunal mustami dudu wong sing mendengar ingat jangan pernah sekali sampean ngomong aku kan krungu tok eh, ora dosa so, wong loro ya sing krungu karo wong sing ngomong ora wong sing ngomong tok sing nglakoni dosa so. ya sing krungoke okay. Dosa ku ya wong sing nganggo ya wong sing delok. Salah nggo kaya ngono male weruh aku. Lah ya tak nutupi ngene malah nek nutupi Sing nganggo ya dosa, sing delok ya dosa. Padha ana perkara maksiat. Sampeyan krungu sing ngomong ya dosa, sing ngrungokke ya dosa. Jadi yang mendengarkan niku dosa, yang berbicara ya dosa. ojo nyalah siji siung salah kan sing ngomong siung <tuk> salah kan siung ngegu kena ngegu kelambi kok kau surung deti tinggu yung maliweroran ting proju kamu saman delok ke kok <tuk> <tuk> Fafil Khobari mongko iku tetep ing dalam hadis anal mustame utawi lafat anal mustame anal mustame setune wong sing mendengar iku syarikul koil syarikul wong kang nyekutoni wong kang sing barengi wong kang sing bolanan karo sing ngomong wah wa utawi e, mustama iku ahadul muhtabaini salah siji ne wong kang gibah dadi krungu karo mendengar padha dosane mulakno nek krungu langsung lunga nek krungu rasah ngrungokke malah krungu sapa asline jajan nyomber ah kandak dak kesopo cek penasaran rasa-rasa nek krungu ya oh rasa kandak gimana meneh entek masalah udun wis entek Bebakan kuping mendengar sampun telas ada pertanyaan hubungan kuping maksiat ning Gusti Allah umpami enten yang ngomong terlalu suaru Ora tak alawi nek momong swarungane iki tak alawi engko yo. Wong Saru ki serem tur seru. Nggayah Gaya berarti. Nek ana wujuding barang mboten napa-napa nek wong tuwa biyen apa celeng. celeng ana tulisane khinjirun maknane celeng sing ra kena gembluk. Gembluk ra ana basa Arabe. Iku <tuh> <Nah, tuh> mlane celeng. Lah salah jar. Ya nek pancen ra nyegah ya opo Nek krungu ya ben. Artinya apa? Artinya ning ngalam donya ya tetep ada men dan plusnya, selamanya ora ana jur pak neng bate di wong apik kabeh ana. Makanya mm. dibuatlah wong sing saru, ana sing rak saru, ana sing klenyer, ana sing wong giras, ana sing wong menyenyeng, ana sing wong keras kuwi pancen sak lawase tekan kiamat yang ngono. Dadi jangan pernah sampean wah nek iso wong kene apik kabeh ngono ya gaya, plus dan min itu pasti ora iso sempurna. jangan dikaitkan Islam, jaga Islam karena menjaga Islam, Islam dijogo karo pangeran wisan dhewe anone tidak bakal hilang Islam ning alam dunya ora bakal hilang Sing jogo utuh awa NTV, apa mana yang nggo apa njogo organisasi ora oh, bakal organisasi di Joko sing Joko pangeran nek pancen itu lillahi taala orang-orang kita sing gawe umpama misal saya berani berkata o, NO ngono kalau NO sing gawe kuwi orang-orang kondang pilihan pemenus terkenal almasyhur yai apa Hasim Asari umpomo orang bakal neng kono NU hilang lalu kok dikait -kait ke politik hmm. nek kae dadi tahlil murah ana sapa NU ki sapa apa mana melebar mana Islam nek ora dong ngene Islam pre, Islam dapurmu Islam ki Allah sing jaga dinil haq mulane no, aja dikait-kaitan antarané pro dan kontra itu pasti batil karo hak saklawas lawase ning donya pasti ada ngeri dhewe kon milih sing priye mulane wingi wis tak kandhak Allah kuwanciptakan neraka dan surga nek karepe nabi Musa ngono gawe, nggawe swarga kabeh wis penak sih Gusti wong digawe uripe kaya dhuwit sing aker, jekine sing penak wis sih, ngopo kok ana usaha ana ngene-ngene barang Gusti Allah ngono ya ora langsung ngendika ya carane ngene usaha ora wis usaha wiji. Nggih, ditandur disirami. Ah, dipaneni, dipanen. Lah tatkala panen Nabi Musa sing payu kuwi sing apik api Takon -api. Gusti Allah, lah kuwi ora bedoli Musa. Ora pajeng Gusti. Lho ora ora payu ngono kuwi buah rindi. Ya buah ning pangan pitik ya Lha iki padha menungsa nak sing apik-apik tak lebokke ning swarga sing ora bebas, Pak Buak neng neraka ya kana, Pak Cemplung ke ning kali ya kana, sak Ngono. Meke jawaban. Nyun dhewe Pak milih, Pak milih apik po elek. Nek apik dijemplungke swarga, nek elek ditotol dite. Ngono.